Nabina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shadaqallahul adzim. Hadratal ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para bunyai, dumateng asadin asadidah sedaya kemawon, mustamiin mustamiat ingkang hadir, ingkang sanget kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun selaku ketua takmir musola Al-Hidayah beserta jajaran pengurusipun sedaya seperjuangan, ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken pengaosan wonten saat niki, monggo kita sareng-sareng muji syukur tazakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki kasih angsal rahmat hidayahe Gusti Allah. Sehingga dengan limpahan rahmat dan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten detik niki, Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged kekempalan wonten majelis ing tujuan pokok thalabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma amin. Bengi iki seneng atiku, bolo-bolo kabeh padha met. Ayo dewani ngomong ta. Tek padha karepe ngaji. Timbakan buri-buri tok bakan tul-tul saged nggih. Bengi iki seneng ati, bolo-bolo kabeh padha mat. Tunggu jejeran minggu yang tujuane kabeh golek cara sing saiki wis mat. Ayo melek aja padha andeng-andeng isore kelek tak kira ganteng tibake. Kula mboten semerat tibake nek ana ngaji kula dielek. Wong ngene gak teko. Kula banjuri pindah malih pisan kas lek ate dielek-elek kula mundur.
kosim saiki wismat ayo melek ojo bodong luwe sewek obati e ireng tak kira elek tiba e saking medine kula mudun bu nggih langgeh wis ngomong lho. Ya Allah, ten mriki ana logo singa edan, sampeyan tega penasaran opo sih kok jejulukan singa edan. Mauliduhu bimalang wahi jerotuhu biplaosan wono ayu sido arjo. Kula niki dilair nang Malang, mulane wong nyeluk singa itu muga-muga sing edan singone mawon. Allahumma amin. Nek kiai ne sing edan santri tak meteng kabeh nggih. Ya wis cukup singone mawon sing edan. Nek hijrah saking Malang dumateng desa Klausan Kecamatan Wonoayu Kabupaten Sido. Kene iku asal mulai singa. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Kula kali panjenengan sedaya dijak ngaji kados mekaten mboten sanes teki eling terus dhateng agama Islam sing duwe syariat nggih punika sing dipegang Al-Qur'an. Lah mula saking punika para hadirin kira-kira awake dhewe sing memperingati ngeten niki wis katamping pinten Qur'ane Bu? Bu pun katamping pinten Qur'ane? 3. Bapak-bapak pun katamping pinten? Wis alhamdulillah sami. Gusti Allah oleh ngendika ngajeng wau. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Sahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kira-kira ayat sing dereng tutup niki pun paham napa dereng, Pak? Bu pun paham napa dereng? Lek para kiai, para ustaz kula kinten pun paham. Tapi ya kula nyuwun dulur masih wis eru wis paham ayo epo-epo mboten semer. Mboten mawon, Pak nggih. Lek katon pun semerah napa dereng sampun. Buyar ae wis. Kang wis eru. Kanggo menghargai derek-derek sing dereng semerah niki lho, monggo kita kupas keranten ayat niki ibarat jeruk mboten tasik wonten kumite. Eru rasane manis kecute jeruk lek wis dipun kupas kulite baru eru jeruk iku kecut utawa legi. Monggo kita kupas gak ketinggalan di ayat iku mau. Sahrul Ramadan utawi wulan Ramadan alladzi kang unzila den turunaken fihi ing dalem Ramadan apa Al-Qur'anu Al-Qur'an. Kanggo napa Gusti Allah nurunno Al-Qur'an di bulan suci Ramadan? Mudallinas kanggo pituduh marang menungsa. Wa bayyinatin lan pira-pira keterangan minal huda saking pituduh wal furqan sing bedakno antaraning barang hak lan barang ingkang batin. Niki rupane Al-Qur'an. Lah mula saking punika kula kali sampean kabeh aja bosen-bosen maca Al-Qur'an. Kulane setunggaling dinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki oleh ngendika al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Suwarga iku rindu nang golongan petang perkara. Suwarga iku cinta arep-arep nang golongan petang perkara. Ya petang perkara niki lho sing dadosaken kula sampean kabeh bakal dicintai kali suwar. Allahumma saiki sampean seneng pundi?
nyenengi ambek disenengi niku seneng sing pundi sampean? Ana perkara loro sing situk mencintai sing setunggal dicintai, seneng sing pundi sampean? Dicintai. Lho suwarga niki sing rindu sing cinta kangen nang kula kali sampean kabeh angger petang golongan petang macem niki dilakoni kula sampean kabeh. Allahumma amin. Sing pertama tali Quran. Sapa wonge kepengin dicintai suwarga? Sapa wonge kepengin diarep-arep suwarga? Sing pertama kudu gelem maca Al-Qur'an. Qur'an diwaca sak saged-sagete. Lek sampean tartil fase silakan, lek panjen kemampuan kados mekaten. Akan tetapi mungkin wong jenenge wong tuwek iku gak padha kali arek enom, nggih napa mboten? Nggih. Maca Qur'an sak saged-sagete. Ustaz, lek kula namung saged kula Allahu akad ya napa Ustaz? Gak apa-apa, Mbak. Ya wis iku ae wacan. Kate turu maca kul hu, tangi turu maca kul hu, mari salat wiritan kul hu. Ya sampe mari maksudte gak kul hu kul hu kul hu boten sampe mari. Njenengan mampune mboten? Lalek kula niki sagete namung Yasin tok ya napa Ustaz? Lho bagus niku Yasin tok. Ngajeni tok ya Ustaz mboten sampe subhanallah di mboten. Saged kula namung Yasin, Yasin tok. Ya wis gak apa-apa lek ate tu diwaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Shadaqallahul adzim. Mboten napa-napa Ustaz nggih? Gak apa-apa. Panjen isoke namung ngoten. Tapi lek iso terusane luwe abdul luwe mulya terus sampean waca. Mergo napa Al-Qur'an iku hudal linas sing saged ngekeki pituduh kula sampean kabeh. Slamet mboten iku kula sampean kabeh lek gelem manut aturane Al-Qur'an. Mulane setunggalipun dinten Nabi Musa alaihi salam pun kenal Cak Musa ya. Pak kenal Musa sampean? Nggih tunggalen iku wae. Nabi Musa tunggalen dinten riyen tak durunge diutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki angsal wahyu saking ngersani Gusti Allah. Wahyu niku napa sih, Bu? Sampai payu mboten ah. Lah enak sampai payu nempel dhuwit. Wahyu itu angkal pengendikan saking ngersaning Gusti Allah. Musa, inni ataitu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuraini kaila yadurruhum dulmatani. Eh Musa, aku bakal ngekei nang umati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cahaya dua, dua cahaya supaya orang cahaya loro niki gak ndadosaken bahaya dumateng kegelapan sing macem melo. Akhire Nabi Musa tanglet dumateng Gusti Allah. Manurani ya Rabbi, napa cahaya kali niku Gusti sing saged nyelametno pepeteng kali besok niki lho. Napa Gusti? Dijawab kali Gusti Allah, nuru Ramadona sing pertama cahayane bulan Ramadhan. Muga-muga kula kali sampean kabeh sing wis mulya nuran Ramadhan kang kados mekaten besok saged nuntun kula sampean kabeh menuju kegelapan kula sampean kabeh oleh sinar pepadang sehingga kabeh menungso peteng sampean padang. Allahumma jenjing nomor kali nopo Gusti dari Nabi Musa cahaya ingkang saged ninari kegelapan kali niku nopo Gusti? Dijawab kali Gusti Allah, nurul Qur'ani cahayane Al-Qur'an.
Lah mulo saking punika kula kali sampean kabeh pun sampe blenger maca Al-Qur'an. Pun sampe bosen-bosen maca Al-Qur'an. Kira-kira sedina wau para hadirin kata pundine maca Al-Qur'ane kali denger-dengere. Ibu-ibu kata denger-denger. Nah iki Bapak kata. Sedina niki wau kula kali sampean kabeh Pak kata pundine denger-dengere kali maca Al-Qur'ane Pak. Ya wis tunggal niku wau. Berarti lanang wedok padha. Ngono Pak dalu dikangeni swarga. Mboten kok kepingin dicintai swarga, padahal kula kali sampean kabeh seneng denger-denger, gak seneng maca Al-Qur'an. Ayo mulai dina iki. Winjing, ayo dimulai, ayo cinta maca Al-Qur'an. Ane ikra'ul Qur'an. Fa innahu yati yaumal qiyamati safi'al li ashabi dari kanjeng Nabi. Maca Al-Qur'an sira kabeh. Fa innahu mongko sak temene Al-Qur'an iku yati bakal teko besok yaumal qiyamati ana ing dina kiamat. Safi'al li ashabi bakal dadi kanca kula sampean kabeh sing ahli maca Al-Qur'an. Allahumma Doni kilo. Akhirnya Nabi Musa dikeiru cahaya luru, sing didamel madangi ke gelapan luru. Akhirnya Nabi Musa tanggal. Wa madzul matali ya Rabbi. Nopo gusti sing sampai sebataken pepeteng kali kegelapan kali niki nopo sehingga sampai nyediani cahaya kali. Umat Muhammad cek kodoh selamat saking cahaya niku mau cek iso selamat selamat kok kepetengka kali dijawab kali kusi Allah zulmatul yaumal kiamati yaiku petengi dino kiamat. Dino kiamat niku peteng loro hadiri. Matahari pun hancur, rembulan pun hancur, planet-planet, lintang-lintang sami bertabrakan. Sehingga bumi ne gunungnya hancur dan meriku. Peteng dedet gak ono lampu, sak milkuri sak ketip-ketipi lampu sing biakpet-biakpet ini boten-boten. Ojo lampu kados mekaten para hadirin. Cilite konan lu kanu sekentur-kentur. Berarti saking peteng-peteng. Lah ate setiap menungso lek badhe nang swarga niku kudu liwat di jembatan Shiratal Mustaqim. Kuwi jembatan jembatan Shiratal Mustaqim. Lek nang Madura iku jembatan apa? Suramadu nggih. Enak lek ombo kados mekaten berarti. Lah dina kiamat menungso katene nang swarga kudu liwat di jembatan Shiratal Mustaqim. Sing jenenge jembatan Shiratal Mustaqim niku saking angel saking ribete diibaratno rambut siji disigar dadi pitu. Kira-kira pun wonten wong iso nyigar rambut dadi pitu ngoten Pak? Mboten saged mergo rambute cilik. Kira-kira rambut mriki gedhe napa alit? Alit ta. Nggih lha lek gedhe lan tak listrik. Wis rambut iku cilik disigar dadi pitu saking angel ibaratnya. Landepe melebihi daripada landepe silet. Semerap landepe silet ta nggih. Ya lek karo mung mule coba ana ono silet sampean iris-iris no. Ya iku landep, landepe lebih landep daripada niku. Lebih lunyu daripada buntute welut kecemplung muli. Lah wis. Ini teman lu itu lah perlu nyumbung ya. Boleh kata yang lahir lo tembean ya lo. Semerah tembean sampean. Kedi kira pedus ya tembean. Ini ku dituntali buntu teman lu. Lek lahir no ada ilan. Lu ngotan ku pun lunyu. Walu teh kecemplung u. Uli ya Allah. Lunyu meresetik.
jembatan sing kadon mekaten peteng dadet dicekel ambek malaikat luru. Lek ana wong liwat ten mriki diabad-abidno ambek malaikat. Oh iki rupane jamaah musala al-hidayah iki liwat rupane. Ayo diabad-abidno malaikat monggo. Wer wer wer. Wis lembut cilik landhep peteng dadet lunyu kira-kira sampean mancing di jembatan Siratal Mustaqim lugur napa kecemplung? Lugur napa kecemplung? Wis padha ae berarti akeh nyemplunge. Lek mboten nyemplung nggih lho, lugur. Ya wis iku wis jawaban. Lho peteng kang kadhat mekaten butuhna cahaya. Wong awake dhewe lampu mati tengah malam niku lho Pak. Katene sahur jam 3 bengi dadakno lampune Pak mati. Mboten niku sampe deladap-deladap napa mboten? Nggih. Semerat deladap-deladap malam. Grabak-grabak nggih. Ngene grabak-grabak goleki cagake dipan kadang kliru cagane bapakne arek-arek. Mergo peteng-peteng niku. Lho niki gek Siratal Mustaqim peteng dadet kang kadon mekaten niki ndudono kula sampean kabeh butuh cahaya sing saged madangi rupane cahayane Al-Qur'an kali cahayane Ramadhan. Akhire Nabi Musa tanglet malih sing nomor kali kegelapan napa Gusti? Sehingga umat Muhammad dikengkeni nyiapno pepadang kali. Napa sing nomor loro? Zulmatul qabri dari Gusti Allah petenge alam kubur. Alam kubur niku peteng. Sampe nek gak percaya setengah meter dikedhukmu sura meter. Jasa dicemplung nonton mriku diuruki lemah. Kira-kira peteng ngono kandang. Wong omae ki jero kuwo tanpa bantal tanpa kelasa tanpa kelasa wong omae kano lawangi turu ijen kano kemangi wong omae kano lawangi turu ijen kano rewangi. Sholatullah salamullah jero gumbo tanpa bantal tanpa klok niku lah jaman biyen nak ustaz sak niki pun modern wong-wong gak gelem turu ge ndukure lemah lek mati nggawa spring bed ngoten lah nggih apa beke wis jaman modern nggawa spring bed ngoten ternyata mboten. Sugiya ya apa kula kali sampean kabeh spring bete gak digowo nggih napa mboten? Bantal gulino empuk kaya apa lek wis mati kula sampean kabeh bantale diganti lemah nggih napa mboten? Omahe iki jero kuwo tanpa lawang gak ono lawang. Ya mbolek dikirimi ono lawang ya karo kula. Tapi lek daerahku lo tetep ana lawange. Kira-kira mriki mboten bae. Anakku aku lek mati pesenak ya nang awakmu. Pesen apa, Pak? Aku lek mati kek ana kusen dukune nang. Semrap kusen sampean. Nggih tinggal ning wau. Kek ana kusen kanggo lawange. Lah apa, Pak, kok mekes kaya ngono sampean kok mekaten-mekaten. Kok ben sawati panti ana malaikat mungkar nakir nak aku karek mencolot to nak. Ngoten iki kira-kira. Mboten para hadir, omahe kanok lawange turu ijen kanok rewang.
Allah. Oleh manten anyar eling ngomong nang sing wedok kaya iya-iya. Dek, aku tak turu-turu dek, batal siji lek gak ndak seluruh yo ndakku kali ndak sampean. Ngono ta mati yo. Sing wedok ya ora. Kula nggih ngoten Mas, mboten tilem-tilem lek gak sarung siji bokong loro Mas. Ya bokong kula bokong sampean. Ya dek, aku janji nang sampean. Adile awake dhewe loro padha ngrasakno loro. Lek enak siji enak karo loro siji loro ka karo. Lek ana matine siji mati karo janji. Kira-kira lek sing wedok mati di siji, sing lanang melu mati apa? Boten. Darine sing lanang wis buning rasane-rasane di kuburan buning yo. Wis gak perlu atik nyambangi nang omah, jane mikir anakmu wis jarno, wis aja mikir aku, wis krasan-krasan lho nggih kubur, kubur. Ngono iku kok sing wedok iso ngomong. Kau yang berjanji, kau yang mengakhiri. Ya Allah, kau yang mengawali, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Dari bidro kuburan ngomong-ngomong, dari sing lanang wis ala bu, ini sampean gak butuh wedokan, ya gak butuh lanangan. Sing meneng dhuwur iki butuh wedokan bu. Akhirnya di kuburan turu ijen karo rewange sing lanang sekedar meterno tok. Mari dikubur ditinggal muni. Ngene apa mboten? Iku kaya ngono wong lanang iku gak tahan lek ditinggal sing wedok mati cepet golek kan. Siji pak karo wong wedok. Lek wong wedok begitu sing lanang mati, kuat wong wedok iku gak rapira. Ijen karo sing nakokno. Ya Allah, sing wedok ya ngono wis Pak, aja ndek mikir anakmu Pak, wis krasan-krasan lho kubur, kuburan. Aja ndek ndelok anakmu tak ramuti, aja ndek mikirno blonjone wis tak golek, golekno wingi aku wis dilek anak Sukri Pak. Wis krasan-krasan, krasan. Lho niki lho kula kali sampean-sampean butuh no cahaya. Di alam kubur setengah meter, mungsur meter, kita ngenteni kamplingan dan meriko. Nunggu antri kula sampean kabeh, sampean pun daftar nomor dereng pak. Lu kentenan sampean bu. Bu, kamplingan ini dienteni setengah meter, mungsur meter, pun siap nomor dereng bu. Dalam nomor dereng. Ya Allah gratis bu temeriko gak atik ngekei DP gratis sampai mereka gandang daftar gak kemana ayo coba daftar bu deh apa namanya apa sih ada yang buri wisim gak masalah itu aku gak daftar gak apa aku kepingin nyungsep disi ya disi oh bisa aku kari-kari ya neriman ya Allah niki loh. Lah mula saking punika kula kali sampean kabeh lek kepingin dicintai kali suwarga sing pertama tahlil Quran sing nomor loro dari Kanjeng Nabi wahafidul lisan lek kula kali sampean kabeh kepingin dicintai suwarga kok kepingin diarep-arep suwarga kok kepingin dikangeni suwarga ayo dijogo lisane ojo kakean cocot ana wong sing kakean cocot iki yo lambemu iku sing wong gak oleh kakean cocot dene nyocot buyah gendang wahafidul lisan kula kali sampean kabeh kepingin dicintai suwarga sing nomor loro dari Kanjeng Nabi reksa lisane ulane lambene wong wedok dikeki lipen abang niku ibarat lampu merah abang stop ojo kakean ngono lho kadang-kadang ya sing di stop malah sing kakean cangkem kula sampean kabeh ayo ditancang ke iming aja gegabuh sing enggak-enggak
Aja ngomong sing boten-boten menengo, cek disenengi suwar. Ngene iki mari ngaji dipraktekno wek ibu-ibu ten mriki. Mule teko ngaji dipapak ambek para tuwane ditakoni. Enak. Sopo nak sing ngaji mangkok delokane suwarane gembret ngono nak. Meneng ngai mantune. Ki jero atine ngene. Ejen para tuwa keblok. Ana wong kepengin disenengi suwarga kok ditakoni ae. Dari marah tua nih, enak kupingmu budek tangga nak meneng. Wong tua budek budek mantu, yang ini kita nggak tahu ngaji, yang ini kita marah tua nggak tahu ngaji. Nak kupingmu buntu tangga nak, saya ngaji mang lo sopo nak meneng. Akhirnya kepegelan si wedok itu mak rumantu nih ditelat tuh ambek marah tua nih kepegelan. Enten pernah nggak tahu ngaji. Orang tuwe nok atau ngaji. Cari ni lah, ini kosi manjo. Uang lek kepingi bisa nengi suar buka kakean. Bulan aku lek meneng ojo muring muring. Ngoten iku bener tak ojo. Ya lek wayai ngomong lek wayai meneng ojo angger meneng. Ayo di praktek nu aku lek meneng bisa nengi suar. Rengket di jelek di dukur sepeda, pancal sepeda motor. Sing tengen diseni semongko, sing iwo diseni nanas. Mari ngono nek wong takon, bagus sampean saat ditanam nasi meneng. Anjane wong-wong e gak tau ngaji opo. Ana wong dodol nanas ditakoni ae. Eh bagus, semongko itu sampean dol ta bagus meneng ae. Goblok ya. Nong dodol semongko ditakoni, aku iki mraktek ngocek disenengi suwar. Suwar. Ngoten niku kados kuculuk napa bener. Ya gak payu ana sampean semongko sampean gak payu mergo salah oleh ngetrapno hati si Kanjeng. Ngomong-ngomong lek sekirane ngomong bagus aulia mut meneng oleh sekirane gak iso ngomong nyeneng no ati. Kulane setunggaling dinten para hadirin Kanjeng Nabi nalika janjungan kali para sahabat. Wonten sahabat ingkang matur dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, tangga kula niki wonten tiyang estri ahli salat Rasulullah. Sholat berjamaah, sholat wajib ahli dilakoni terus menerus. Boten sholat wajib dok Rasulullah. Dan ini purun sholat traweh, sholat hajat, sholat tahajud, sholat istikharah, sholat duka. Pendek ahli sholat. Akan tetapi Rasulullah lek ngomong niku lumanas no kuping. Lek ngomong larak no ati. Nurut panjenengan jak napa Rasulullah ningali tangga kula kang kados mekaten? Dijawab kali Kanjeng Nabi, iya finnar. Wong iku ahli neraka. Alhamdulillah. Oh, karo kandhane ahli neraka alhamdulillah. Ya Allah. Padahal ahli sholat, sholat tahajud, sholat hajat, sholat sunnah, qobliyah, ba'diyah, sholat terawih, yang lakoni sholat wajib. Apa-apa ahli neraka dari Kanjeng Nabi, mergoleh ngomong manas no kuping. Kadang lakonten ge wong wedon itu ahli sholat, tapi lek ngomong manas no kuping. Kadang-kadang wonten buge, tiang ini dugia. Saya turun atuh ngobu. Ya Allah. Akhirnya dan beribu isu-isu, orang orang memis dan malu isu. Ya Allah, orang orang memis. Dijemput ada duit loman jalan. Dijemput ada duit rong ewu. Mari ngono pun sampai betok. Akhirnya mulai warung hadiri. Lo ditinggal mulai ambil saya ngemis malu dan tak nong ngomong ngeten. Gantengin ganteng galuan. Krungu sing njaluk kira-kira kupinge panas apa mboten? Padahal ya gak dislomet korekan yo. Lho niki lho ngomong sak ngomong panas no kuping, ngomong sak ngomong larak no ati.
nang sing lanang ya ngono. Pak, kayaan iku lho dengar-dengar cekuk-cekukul saya kaya PT katuken ae sampean. Lah apa, Dik? Ana golek-golek penggawean, mangan turu kelon. Mangan turu kelon. Sopo sing gak iso lek kaya ngono, Pak? Lakon ge lanang-lanangan tok. Ya lah, Dik, jenenge ngene brei gak nyambut gawe ya apa sih, Dik? Lah iya kono bukine wong lanang ya apa golek-golek kono. Wong lanang kok penggaweane dodol anggur ae. Dodol anggur sampean. Nganggur terus. Wong lanang diomongi ngoten, kira-kira atine mangkel apa mboten? Mboten. Alhamdulillah. Edene wali. Lek tingkatane wali diomeli sing wedok, alhamdulillah bojoku sik normal rumane. Iso nyelatu aku sik normal. Ya Allah, akan tetapi nek wong wedok nyelatu sing lanang loro atine, pas yo ahli salat, ahli tahajud bakal nyemplung neraka. Kulane wong lanang dieman-eman teh awet dawa umur. Kadang wong lanang mengki disentak yo sing wedok. Lah kono bongko yo bongko ndang wis. Wong lanang teko kras-kru sae di ngopor yo lek pitik dibelet dipangan daging enak. Penawi tauwe hanya budawi ngentut tok. Tekukru sae didol gak payu. Mulai nang desa kana. Lha ana wong wedok kok wani kadhep nekat nang wong lanang masih ahli salat kaya apa dari Kanjeng Nabi? Iya binar, wong iku panggenane neraka. Mergo gak iso mreksa lisan. Apa lan mriki kula pinten wonge alim-alim sing wedok kusuk-kusuk wonge ahli syukur alhamdulillah masih sing lanang gak nyambur gawe seneng sing wedok rambut sing lanang lan ngoten Bu nggih doane gak apik koyo ambu-ambu. Ya Allah, seneng mas sampai menegi omah gak tau nyambut gawe enak bendino gembul anak gembul bu bojo ngoten Bu ini neruh kula sedina rong dino gak nyambut gawe ngomong ngono ayo coba yo nyambut gawe telung wulan kok iso dilambe menoh wis sing wa habidul lisan. Sing nomor telu wong sing dikangeni swarga wa mutimul jian wong sing gelem peduli nang wong sing wetenge luwe-luwe ana posoan sedina muput wetenge gak ngombe gak mangan padahal waktu maghrib kok gelem nyiapno takjil ya mbung omben-omben ya mbung nedok wong sing model kaya ngoten sing dicintai swarga Allahumma lek wayahe takdir ngoten nggih ngarepe musala kata kuluran Bapak. Alhamdulillah sadar para hadirin memang cek disenengi swarga. Marine posoan riyoyo sawal tingkatno. Lek posoan poke masyaallah rebutan iki takdir. Musala sampe arek kadarus gantek-entek kuluran. Semongko barbis wedang teh wedang kopi jahe wonten kabeh ngaji apa nih gak ono pokari ono prating deng ono larutan hemapiton action jahe ini wungkul-wungkul pikiru gila gila pun saja mendeli sayang sedikit durung di semangga lo tapi lewe menunggu ngarep uwe dikong kontor. Lho niki lho para hadirin, lek ana wong gak duwe, fakir miskin, ayo dibantu, aja medhit, aja pelit, aja pai. Semrapai ta sampean. Saking medhite, Bu, bisa sor bebek dilepek kok wis. Mungkin ya apa mau medhite kok. Ditarik ke jamian, bungkusan tak bungkus telung bungkus. Lah ini sirak gila dulu tarian-tarian Dewa Yudi gae wong jamaah wayu menjelang buka bersama sampean kene rombong masih ora aja gila dulu ae mau wedi kepon kingin lah ana sing model ngoten nggih alhamdulillah kaono
ketemu iki. Sing ono ge Amerika menika. Nek Amerika insyaallah wonge roman lo, roman. Allahumma. Wong kula mlebu ten mriki kula tingali ya Allah, cagak listrik, cagak telepon ono tulisane. Butuh dana cepat cukup BPKB. Iku lan ndodono wonge roman-roman, Pak nggih. Durung golek utangan wis ditari utang. Tangan lagi rewak nyunggo BPKB Pak Haji niki kula mbeta BPKB kula sekolahno Pak Haji butuh duit piro Pak Yu mboten kata 10 juta ya wis sampeyan teni mlaku Pak Haji ngitung duit 10 juta iki lho Pak Yu sampeyan ngitung oh bener Pak Haji matur suwun kula wangsul butuh duit 10 juta ngono lho Pak Haji bisi iku pinge Pak Yu Pak Haji ojo rame-rame yo sampai tak sini 10 juta balik norolas bola loman iyo mari dilu sedikit dulu ya Allah wa hafidul lisan wa mut'imul jian sing nomor sekawan wa so'imi nafi sahri romadona wong sing gelem poso ono ing bulan roma Allahumma lho niki lho poso bulan Ramadan iki ndadosaken kula sampean kabeh dicintai suwar disenengi suwar muga-muga poso kula sampean kabeh diterima wonten ngersaning Gusti Allahumma Allahumma besok iki dina kiamat wong sing poso ge bulan Ramadan iki mlebet swarga tanpa dihisab kadek liwat di jembatan Siratal Mustaqim sing kula gambaraken mau mboten. Ke dina kiamat dikei suwi-wiwi dikei sayap kaya dene manuk. Mlebu swarga tanpa liwat lawange swarga. Roro ge jerone swarga. Malaikat sing bagian njaga pintune swarga niku mboten semerah. Roro meneng jeruk man antum. Sapa utawi awakmu kok moro-moro mlebu swarga, aku sing njogo lawan gak ero awakmu ero-ero meneng kinjer-njer. Anak umat Muhammadin, kula niki umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire malaikat tangle. Hal ra'aitumul hisab? Apa awakmu ero hisab? Lah, kula mboten semerah. Dari wong sing mlebu swarga mbe sayap-sayap. Kula mboten cemerap napa kisah niku. Kisah iku penelitiane amal. Kula sampeyan kabeh mulai balik poso. Ganjaran di delege piringan sing tengen. Salate di delege piringan sing tengen tasbih tilawatil Qur'an di delege piringan tengen baru kelakuan sing elek-elek diproses dusone didelege piringan sing iwo lek abot sing bagus nang swarga lek akeh sing elek nyemplung neraka nyemplung neraka mergo apa akeh elek apa wis dihisab awakmu dari malaikat sing jaga pintu swarga lah kula mboten semerah pisan hal ra'aitu musyirat apa wis ero awakmu siratal mustaqim? Lah, kula mboten semerap jembatan siratal mustaqim. Sampean kok duwe derajat kang kados mekaten. Sampean kok duwe kemuliaan kados mekaten, duwe amalan apa nalika urip di alam dunya? Kula niki nggadahi amalan rahasia, amalan sirri, as-saumu li wa ana ajzi bi dari Gusti Allah, as-saumu utawi poso li keduwe aku. Wa ana lan aku ajzi bi kang bakal males nang poso. Kula poso ing bulan Ramadan niku sama poso niku rahasia Pak Bu, poso niku rahasia. Lek poso rahasia lek salat mboten. Ana waktu ketemu nang musala. Semerat ketemu sampean. Ya tunggale niku wae. Budal nang musala sampean eru. Oh, waktu rek kate nglakoni salat rupane. Sedako ngetokno zakat eru wong-wong. Ibadah haji umroh semerat wong-wong padha nyaksekno budal sampean.
akan tetapi leh poso kano sing eru, sing eru namung sing lakoni kali Gusti. Sampai jam 8 isu mari dipisi rokokan sedal sedul. Mari ngono sarapan sing wedok yo garu moro tuwo garu metu ngidangi kudu embong dadu dadu. Mergo wong eru berarti wong iku poso. Takdir bersama melok ten mriku. Padahal aku takdir bersama nganggep poso padahal mari rokok-rokokan. Mungkin apa mboten? Ana wae sing model kaya ngoten. Dee ono. Niki lho rahasia. Akhire kula mlebet swarga nggih sarana rahasia. Lho rahasia niki lho sing jenenge bulan suci Ramadan. Mula saking punika alhamdulillah di samping bulan iki ana Sayyidul Ayyam gustine bulan nggih punika bulan Ramadan. Gustine bengi nggih punika Lailatul Jumat. Ana gusti mane bengi nggih punika Lailatul Qadar. Wis oleh Lailatul Qadar apa dereng, Bu? Pak punang sana apa dereng? Lho yo dereng iki. Didodon ora rahasiane Lailatul Qadar. Mudune kapan didodon sampean? Iki lek gak bolo dhewe lan tak dodono temen iki. Wis alhamdulillah tak dodono. Lailatul Qadar iku mudune bengi. Nggih napa mboten? Bengi karena critane Lailatul Qadar mudune bedhug. Asar subuh wonten mudune bengi. Bener apa mboten? Sing nomor loro mudune Lailatul Qadar iki ana ing bulan Ramadan. Salah napa bener? Bener. Lah tanggal pintene, Gus? Lho iku dirahasiakno mbek Gusti Allah. Lah lek gak dirahasiakno, ora sampean udoni. Lailatul Qadar mudun tanggal 27 Ramadan, rebutan wis sembahyang dalu wiritan-wiritan kabeh liyane gak gelem mulya mulyakno. Bulane dirahasiakno, pokoke ana ing bulan Ramadan mulai tanggal 1 sampai 29 bengine ayo melek digawe wirit-wiritan. Alarm diunekno jam 3, lunding-lunding-lunding nang sumur. Lah kok, Bu? Iya podo ya Pak. Mari ngoyo wudu ta dislempit no maneh Pak. Dislempit no maneh. Mari ngoyo dislempit no mari ngono turu maneh. Aja ngoten. Setiap dalu ayo dileni. Insyaallah bakal ngeneki Lailatul Qadar. Lailatul Qadar lek wis mudhun malaikat Jibril iki ora hadir munggah nang Sidratul Muntaha. Langit pertama, kedua, sampai langit ketujuh Malaikat Jibril teluk-teluk woro-woro temur itu semerak woro-woro diumum no hei golongan para malaikat ayo mudhuna akhirnya para malaikat tanglet nang Malaikat Jibril hei Malaikat Jibril dalu niki dalu nopo sehingga panjenengan merintah kula mudhun nang alam dunya. Jawabane Malaikat Jibril, wengi iki Gusti Allah ngedono rahmate nang umat Muhammad. Nyebarno kawelasane, nyebarno pangapurane Gusti Allah. Sapa wonge melek ana ing wengi iki bakal oleh kawelasane Gusti Allah. Bakal oleh pangapurane Gusti kejobo petang perkara iki lho senajan menangi temurune Lailatul Qadar tetep gak oleh kawelasane Gusti Allah tetep gak oleh pangapurane Gusti Allah petang perkara petang golong-golong posone tuat melalui gak oleh ganjaran sembayange gak diterima kali Gusti Allah tak daruse Lailatul Qadar mudun tetep sampean gak oleh pangapura, gak oleh rahmati Gusti Allah. Petang macem golong-golong. Akhire para malaikat tanglet nang Malaikat Jibril.
golongan sekawan niku napa mawon bril sehingga Gusti Allah gak melasi Gusti Allah gak nyepuro dosa dosane dijawab kali malaikat Jibril mutimul khomr. Sing pertama Ramadan wis teko dene minum-minuman keras terus teler-teler terus. Mula saking punika sing biasa minum-minuman keras lek wis Ramadan teko open botolmu. Masih kini ngapa nutup bukaan jalan. Ya Allah tutupan botolmu mergo kano guna guna. Sampean wis Ramadan teko yo poso yoan tapi bukone buka minum-minuman keras glegok-glegok minuman keras lumune iku jare malaikat Jibril masih menangi Lailatul Qadar tetep gak oleh pangapurane Gusti. Sing nomor loro takul waliden gawe loro atine wong tuwa loro. Ya Allah poso-poso jengkelno atine wong tu wong tuwa. Nek kene lak gak ono yo anak jengkelno wong tuwa mboten piye nggih? Mboten wonten. Paling ono lak siji loro mboten Pak nggih. Telu papat ya. 5 6 7 8 sama 10 10. Ya Allah anak sing selalu gawe loro atine wong tuwa. Nak rene nak ewang ono ora-ora kene nak ngantuk Bu ngantuk. Wis talanak kene lha ewang ono ibumu mbah umbah mek ra ora. Aku lak wis ngomong sik Bu ngantuk iki lho nutupno mbekan sian. Ngerti wedulinan HP diceluk ibune gak gelem mo moro. Ono sing model kaya ngoten? Iya terusno terusno masih temurun Lailatul Qadar lek wong tuwa mangkel gak oleh pangapurane Gusti. Ya Allah anak tugasine nyekno ridallahu fi ridal waliden wasuktullahu fi suktil waliden ridone Gusti Allah dititipno nang ridone wong tuwa loro. Lek wong tuwa loro ridho Gusti Allah bakal ridho, lek wong tuwa loro murka Gusti Allah bakal murka. Sing nomor loro anak sing gawe loro atine wong tuwa. Lah tiyang sepakula pun bongko ya Ustaz yo napa semra bongko sampeyan. Iki sing paling anus Gusti niki. Wong tuwa kula pun sedo utang ya napa? Tetep sampeyan ngabekti nang wong tuwa loro sampeyan. Biyen nalika sing larat sampeyan gak iso ngabekti nang wong tuwa loro. Wong tuwa loro susah rambut sampeyan. Anak cilik-cilik papat limo gak nyambut gawe bapak sampean. Direwangi isuk mangan suri boten, suri mangan isuk kok boten. Soro wong tuwa, saiki timbul sampean enak wong tuwa sampean mak mati. Sodako sampean kirimno nang bapak sampean. Sodako kirimno nang ibu sampean sing wis mati. Mergo napa? Wong tuwa lek kemis malam Jumatmu mule. Saben malam Jumat ali kumpul oleh nang oma. Jaluk kiriman donga senajan namung sakali lamun ora dikirimi dengar-dengar ngarepe ti lamun ora dikirimi angro-angro ke warung kopi lamun ora dikirimi dengar-dengar ke ngarepe wai balik nang kuburan ku tangan tetangi san soli Jumat
anak itu denger-denger ngarep TV ana wong iki nduki ya Allah wong tuwa nangis nodong-nodong tangan di ngarep lawang anakku kitabku wis ditutup nak aku wis gak iso maca Al-Qur'an nak senajan sak kalimat kirimono nak wacan Qur'anmu nak ya Allah dadakno anake denger-denger ngarepe TV nangis bare anakku kok kurang ajar yo ngenteni Al-Qur'an diwaca denger-denger ngarepe TV oh sapa ro golek TV-ne dipateni kirim dudung TV dipateni kare pegele langsung glondong semerap glondong kan langsung turu bare kok kebantu temenak awakmu aku ngenteni dungamu dadakno TV kok pateni turu sedakomu nak sedakomu tak enteni nak kulane aja lali kemis malam Jumat luwe-luwe ayo sing akeh sedakoni kirimno nang bapak ibu kula sampean kabeh minangka napa damel lantaran lek ibu kula sampean kabeh bapake ridho Gusti Allah bakal ridho kemis malam Jumat ayo andok pangsi ngeten nggih mulai bungkus seluruh nanti rong bungkus dibawa mu mulai akhirnya bapak ini takut apa bune kok bungkus seluruh ayo dienggok nang pelawasan dienggok nang kakosim kono lu pak ayo iling bapak ibu dino iki ke kuburan ngenteni soda sodako assalamualaikum waalaikumsalam sinten sampean kula jamaah jenengan iki beto napa pangsit rong bungkus om nggih matur suwun iku prakteke kaya ngoten tapi yo gak harus nang kiai nang ustaz kekno tangga sampean kekno arek-arek cilik diniati kirim sedako nang wong tuwa sampe lek andok pangsit andok bakso muleh nggo bungkusan piro bu bungkus pinten bu dikekno tanggane napa dikekno anake kekno tangga sampean wong tuwa sampean ngenteni lek sampean ati boten ngreken kadon mekaten ungkit-ungkit wong tuwa sing wis mati ha kok kebacu temen nggih awakmu iku padha rebutan marang tinggalanku lamun aku bisa balik nang alam dunya bakal taring kesi pondokku kang isi ono seling iman alam mata seling iman alam mata wal ditinggal mati wong tuwa rebutan bobolane iki napa mboten rebutan warisane omah dipecel dadi loro ana omah dipecel dadi loro disikar dadi loro mergo anake loro rebutan nang dunyane akan tetapi rebutan nang dunyane akan tetapi lali nang nasibe wong tuwa di alam kubur aku susah gak kepikirno nak kok eruwa kaya ngene kok iso aku bali nang alam dunyo tak cukupi sisae harta bendaku tak gawe sedako ya Allah niki lho para hadirin kulane kula sampean kabeh lek wis ketinggalan wong tuwa loro utawa salah sijine pun sampai lali saben waktu ayo ditunggak ditunggak lo sak boten-boten dikirimi Fatihah sing nomor telu sing walaupun Lailatul Qadar pun mudhun kula kali sampean kabeh tetep gak oleh pangapurane Gusti Allah tetep gak oleh kawelasane Gusti Allah nek kula sampean kabeh niki lho nggih punika sing nomor telune mukminul khomer sampun wa aqul walidain sampun nggih punika awak kula sampean kabeh gak wau kali tonggo
Boten wau kali kon la yukallimu akhahu fauqa salasati ayamin tak wau tonggo selama telung dino telung bengi. Alhamdulillah sing ngrungokno alhamdulillah darene tak kosim gak wau ambek tonggo telung dino telung bengi sing gak oleh pangapurane Gusti Allah sing gak oleh rahmati Gusti Allah wong aku lho gak wau pitonggo sik oleh rong taun. Ana sing gak wau rong taun ngoten. Lah wong telung dina ae gak oleh pangapurane Gusti Allah, apa maneh rong taun. Ya Allah. Ya mbok gara-gara apa? Gara-gara mentok ilung moncrot di tirasi. Tanggane duwe ngilu mentok, mentoke duli, mari ngono moncrot di tirasi omahe. Ngono muring kowe kurang ajar. Ngingu-ngingu mentok gak dikandangi utul takar PDP kalian mulai di pempersi kono mentoknya kami isi diomai uang tanggon kamu mentok di ngomong mempersi lu ya apa karepe weh gak suni aku nyopong ya Allah gak suni, aduh gak suni ada mbak ya apa nak ini gak sudi nih gara-gara jentreti mentok tok gak mau rontak nungguni ku eman posoni, eman sholati menangi lailatul qadar gak oleh pangapurane Gusti sing nomen papat wakwati uroki medono perseduluran gue bolok atau diparani blas ya apa bolok-bolok ini melarat ya moro utang gue dimakani moro nang bolok yang itu gak moro tadi dipedono persedulur gak gelam silaturahim gak gelam silaturahim ini kilo penyebab petang golongan walaupun menangi Lailatul Qadar tetep gak oleh pangapurane Gusti Allah tetep gak oleh kawelasane Gusti Allah muga-muga kula kali sampean kabeh tergolong wong sing iso menghindar petang perkara sehingga kula sampean kabeh oleh pangapurane Gusti para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken nggih semanten menapa ingkang kawula aturaken mudah-mudahan betul manfaat tumrap kula khususi umumi dumateng panjenengan sedaya kirang langkungipun nyuwun agungi pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.